Ana wanudya ayu kang solestyaning warna yen ngendi kowe ngasemang gigit ladi leopeng netra lir singa mulat sak solai milangane Iwang sukma mustikaning jagat raya dewa Bathara jagat pangistungkara kula putuku nggir Gatotkaca wonten dawuh sabda parempandika Kanjeng Eyang Putri pepundhen kula keparengan nimbali kang wayah saking Pringgondani nyadong dawuh Kanjeng Eyang Putri pepundhen kula Eyang ngene putuku nggir Gatotkaca arepa pun Eyang kowe mau ora matur kanthi cetha lan trewaca cekak aose putuku Prajamadha ing Pringgondani Gatotkaca wis mangerteni mungguh apa kang dadi sedyane pamanamu si Parmadi kula nggir putuku Gatotkaca inggih Kanjeng Eyang Putri kang wayah saking Pringgondani menika sampun tanggaping sasmita Kanjeng Eyang bilih sedyanipun Paman Permadi menika badhe hambayongi Bibi Wara Sumbadra ingkang mapan wonten ing negari Dwarawati samenika Kanjeng Eyang Putri ndadosaken kawuningan Kanjeng Eyang bilih dawuhipun risang pinanganten menika wonten pamundhutan saking Wa Prabu Baladewa mboten wonten tan kejawi kekudanganipun menika cacahipun wonten 7 Kanjeng Eyang Putri salah setunggilipun menika dawuhipun risang pinanganten kedah mapan wonten ing saklebeting balesi gala-gala Kanjeng Eyang lajeng kula menika dereng mangertosi wonten pundi papan dunungipun Balai Kencana Sikuda Mas menika kangge kekudangan angka kaping 1 menika Kanjeng Eyang Putri. Beto bet. Pancen sing jenengane wong nek lagi tresno ki mau kudu ana pangorbanane pasribasan Jrebasuki mawa beya putuku Gatotkaca. Dina saiki ya kula pun Eyang bakal ndhawuhake marang putuku Gatotkaca supaya lumarep aling madyaning praja Singgelapura nggir. Praja Singgelapura ki mau siji-sijining negara kang duweni balesi kencana Sikuda Mas ya kuwi mau kagungane rayine utawa adeke Sang Prabu Rahwana dhisik jejuluke Sang Prabu Gunawan Wibisana kula Prabu Anom kagatri sang kabirang orenang kula ginempit-kempit dosang retnaning bawana angka setunggal kekudangan menika balesi kencana Sikuda Mas mboten wonten kali 3 ingkang handharapeni menika saking negari Singgelapura Kanjeng Eyang Putri jejulukipun Prabu Gunawan Wibisana menika Kanjeng Eyang bener nggir apa kang dadi pangucapmu kula putuku Prabu Anom Gatotkaca kae siji-sijining nalendra sing duweni kekudangan kowe mau nggir mulane dina saiki aja kongsi klayaten gedene kedalarsa kula Gatotkaca putuku pun Eyang bakal parentahake marang jeneng sira putuku Gatotkaca supaya agi-agi lumarep aling madyaning praja Singgelapura ya nggir. Inggih Kanjeng Eyang.
Saga dereng kinantenan selak dereng prayogi Kanjeng keparenga kang wayah kula saking pringgondani badhe lumarap wonten ing negari Singgalapura nyuwun ngambil wujudipun bale kencana Sikuda Mas andharebenipun Sang Prabu Gunawan Wibisana menika Yang Putri. Iklan, Bro.